Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahilah wa bi syafaati Rasulillah wa bi syafaatil Qur'anil azim wa bi kulli niyatin shalihatin wa liqad hajatina min hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa hadrati abaihi wa ummahatihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa ali kullin wa ashabi kullin ajma'in wa tabi'in wa tabi'in lahum ihsan ila yaumiddin. Khususan ila jami'i masyayikhina wa jami'il mu'allifina wa musannifina khususan ila mu'allifil kutub allati ta'alamnaha wa 'alamnaha wa nakhususan khasah ila mu'allifai hadzal kitab wa man hadara fi hadzal majlis wa jami'i tullabi hadzal ma'had khususan la arwahim ya bagi Abdullah Mursyad wa saudati wa bi ahlan saudati wa bi ihsan wa saudati Hamba ahyat wa saudati hamba arwani wa saudati Fausan arwahim bagi Abdul Karim wa saudati hamba marsudi wa saudati hamba mahrus ali wa saudati hamba Ahmad Idris marsudi hamba Abdullah Mansur hamba Yahya mahrus hamba Maksum Jauhari Fausan arwahim bagi Habibullah Zaini hamba Maktum Basri hamba Abdul Khalid Ridwan Fausan arwahim bagi Sirajuddin wa saudati hamba Hashim wa saudati hamba Abdul Ghafur wa saudati wa abdi yang berjati Syams bin Hashim wa ummina ibni Khairiyah wa akhina ki Haji Habib Syams bin Hashim wa akhina ki Haji Misbahul Amin wa ukhtina Qurratu Aini Fausan arwahim bagi Marsuqi wa saudati hamba Fajri wa saudati wa bagi Masduqi wa saudati wa Ali Fausan khasa ila ruhi abina bagi Haji Abdul Rauf wa ummina ibni Haji Subaidah wa usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim wa masyayikhihim wa jami' kalamidatihim syai'ulillahi lana wa lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma tawaqqafa ora kandhet ai ta'assara tegese angel apa matlabun pepurian min maqalidid dunya kang tetep saking pira-pira pepuriane donya wal akhirati lan akhirat anta kang utawi sira iku talibuhu nyuplih ing matlab birobika kelawan pangeran sira ai mulahidon tegese halih kang lirik fi hali talabihi ing dalem tingkah nyuplih ing matlab rabbaka ing pangeran sira hadirul qalbi tur kang hadir atine ma'ahu sartane Allah mu'tamidan halih kang tetanggenan alaihi ing atase Allah fi taisiri dalikal matlabi ing dalem nggampangaken mengkono-mengkono pepurian wala tayassara lan ora gampang apa matlabun pepurian anta kang utawi sira iku talibuhu kang nyuplih ing matlab binafsika kelawan awak sira bian kunta kelawan yento ana sapa sira iku ghafilan wong kang lali anhu angge saking rabbika mu'tamidan tur kang tetanggenan ala haulika ing atase daya sira wa quwwatika lan kekuatan sira faman mongko utahe sapane wong iku anzala ngenggonaken sapa man hawa ijahu ing pira-pira hajate man billahi kelawan Allah
wal taja'alan ngungsi sapa man ilaihi maring Allah wa tawakkalalan pasrah sapa man fi amrihi ing dalem perkarane man kullihi yus kabehane amrihi alaihi ing atase Allah kafahu mongko nyukupi sapa Allah ing man kullamu natin ing saben-saben ragat wa qarrabalan markaken sapa Allah alaihi ing atase man kullaba'idin ing saben-saben perkara kang adoh wa yassara lan gampangaken sapa Allah lahu maring man kulla asirin ing saben-saben perkara kang angel waman utai sapane wong iku sakana ngenggonaken sapa man ila ilmihi maring ilmune man wa aqlihi lan akale man wa tamadalan tetanggenan sapa man ala haulihi ing atase dayane man wa quwwatihi lan kekuatane man wakkalahu mongko masrahaken ing man sapa Allah Gusti Allah taala maha luhur sapa Allah ila nafsihi maring awak dhewe man wa khadhalahu lan ngasoraken sapa Allah ing man falam tunjah mongko ora den perkoleh apa matalibuhu pira-pira pepuriane man walam tatayassar lan ora dadi gampang apa ma'aribuhu pira-pira sejone man walam makana lan ing dalem semangsane ana iku min asyrafil matalibi setengah saking luwih mulyane pira-pira papurian wa aqrabiha lan luwih parke matalib lil qawati maring pira-pira perkara kang megot wal ma'ati filan pira-pira pekewuh akhadha mongko ngalap sapa al muridu wong kang ngarepaken wusud hala sulukihi ing dalem nalikane ngambahi murid wanihayatihi lan katoke murid fi sulukit tariqi ing dalem ngambah dalan khassasahu mongko nertentokaken sapa murid ing Allah bil i'tina'i kelawan nemen-nemeni bihi kelawan Allah faqala mongko dawuh sapa kiai musannaf min alamatin nujhi ila akhirih. Wonten hikmah kala wingi sampun dipun terangaken tentang keadaanipun donya niki. Dipun dawuhaken bilih donya niki merupakan tempat ingkang menapa keruh butek panggenan terjadinipun ujianipun Gusti Allah sehingga nalikane menungso niku urip wonten donya niki mongko pasti tiyang kala wau bakal menghadapi berbagai macam masalah mbuh niku sing nyenengne utawa sing boten lan sampun sering menungso niku berusaha mengolah utawi napa ingkang sampun terjadi dhateng piyambake sampun dipun arahaken dhateng perkawis ingkang dados harapanipun tetapi kenyataane seringkali menungso kala wau dadinipun kecewa keranten apa yang diharapkan tidak seperti dengan kenyataannya.
Lah menika kondisi donya niku kados ngoten niku. Ananging kita selaku kawulanipun Gusti Allah ingkang dipun paringi kesempatan manggen wonten donya menika. Purun utawi mboten, kita berarti kedah berhadapan kalian donya niki lan segala kejadian ingkang wonten donya niki. Nah, terus pundi carane kita niki supaya bener oleh mengelola utawi ngolah perkawis ingkang wonten donya menika, sehingga niki justru menjadikan keuntungan kangge kita, boten dadosaken kita cilaka. Lah mula wonten hikmah dalu menika niki dipun jelasaken piye carane kita niku nalikane menghadapi dhateng kawontenan gesang kita wonten donya menika. Dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah, ma tawaqqafa ay ta'assara matlabun min matalibid dunya wal akhirah. Ora bakal mandeg apa sing kita purih, apa sing kita goleki, mbuh niku masalah donya utawa masalah akhirat, sing awake dhewe niki oleh goleki kanthi Gusti Allah, kanthi pitulunge Gusti Allah. Birab bika. Pripun maksude birab bika niki? Artine kita dalam berusaha meraih dhateng perkara sing kita goleki niki, jangan sampai kita niku lepas. Kita selalu melirik dhateng Gusti Allah. Ati kita hadiraken kalian Gusti Allah. Lan sing paling penting malih selalu kita sandaraken dhateng Gusti Allah supaya digampangni untuk mencapai napa sing kita goleki niki. Nah, niki arahane Syekh Ibnu Athaillah wonten hikmah niki. Nah, niki merupakan adabipun salik ingkang nomor 8. Adabe napa? Bahwa salik niki harus dilatih, harus selalu melatih supaya piyambake niku selalu sandarane dhateng Gusti Allah dalam napa kemawon. Mbuh niku masalah urusan dunya utawa urusan akhirat, kudu selalu bersandar kalian Gusti Allah, selalu ngelirik dhateng Gusti Allah. Sebab napa? Wala tayassara matalibun anta, wala tayassara matlabun anta talibuhu binafsika. Sebab ora bakal gampang apa sing kita goleki niki nek kapan kita goleki niki kanthi ngandalne awake dhewe. Jadi kapan wong kuwi mencapai cita-citane, mencapai napa sing dikepingini, niku kok disandarne, diandalne karo kekuatane awake dhewe, mongko apa sing kita goleki iki ora bakal gampang. Bahkan mungkin mboten terjadi. Maksudnya kita niki mengandalkan dhateng kekuatan awake kita niki sing pripun? Digambarne niki kita lali karo Gusti Allah. Wis gak ngelirik nang Gusti Allah. Bahkan kita bersandar dhateng kekuatan kita, bersandar dhateng daya kita. Mula nek kapan ana wong menempatkan napa mawon kebutuhane niku kanthi pitulunge Gusti Allah, lajeng piyambake dipun wangsulaken dhateng Gusti Allah,
terus pasrah dhateng Gusti Allah, mongko Gusti Allah bakal nyukupi biayane lan Gusti Allah nyedekne barang sing ketoke adoh. Gusti Allah paling gampang dhateng perkara sing ketoke angel. Niki nek wong niku dalam kebutuhan nopo kemawon kok selalu sandarane dhateng Gusti Allah, mongko barang angel bakal dadi gampang, terus barang sing adoh bakal cedhek lan napa biaya-biaya akan dicukupi kalian Gusti Allah. Suwalike nek kapan wong ndelehne kebutuhane kuwi dipun arahne dhateng keilmuane, diarahne dhateng akale, terus dhek sandarane karo kekuatane awake dhewe, mongko karo Gusti Allah diculne, wis dipasrahne wong kuwi, dipasrahne karo awake dhewe wis. Gusti Allah ra melu-melu, akhire pripun? Wa khadalahu, mongko wong iku diasorne kalian Gusti Allah, lan apa sing dicita-citakan mboten tercapai. Tujuane mboten iso gampang. Niki. Lah niki mendidik dhateng kita dalam setiap perlakuan kita teng donya niki. Mbuh pas nalikane kita beraktivitas utawa nalikane kita meneng niku ojo pisan-pisan kita melepaskan sandaran kita dhateng Gusti Allah. Niku sing penting. Apa meneh ojo pisan-pisan kita sandarne karo kemampuane awake dhewe. Sebab kita kudu ngerti niku kados tim kang dipun wonten dawuh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi kabeh perkara iku muncul saka Gusti Allah lan bakal balik marang Gusti Allah. Mulane nek kita iku bersikap bertindak badhe menggapai kebutuhan kita, nek kita pun pahami apa yang akan kita gapai niki sumbere panggah saka Gusti Allah. Nek wis ngerti sumbere saka Gusti Allah, mula kita pasrahne dhateng Gusti Allah. Mlakune awake dhewe selalu bersandar karo Gusti Allah. Lah, wong sing kaya ngeten iki lho sing beruntung niki mah. Lajeng cita-cita sing paling mulya lan sing paling saged napa niku nyedhek dhateng perkara sing ndadekne kita putus, ndadekne pekewuh, monggo murid nalikane suluk lan nalikane puncak dari sulukipun piyambake niki selalu memperhatikan dhateng Gusti Allah. Nah, niki mangke sing wonten hikmah berikute, tiyang sing nalikane berangkat suluke niku dipun tata kaya ngeten iki, maka inilah sing mangke dipun dawuhaken man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu. Sapa sing cemerlang pada saat permulaannya, maka di akhirnya, di puncaknya pun akan menjadi cemerlang. Sapa wong sing ning pondasi perjalanane niki ditata wis bener apik, mongko di akhirnya piyambake bakal memperoleh keberuntungan. Nah niki wau, jadi di awal kita suluk niki termasuk berarti hajat kita. Hajat kepingin usul datang Gusti Allah. Nah, hajat ini kita bergerak untuk menuju datang hajat niki. Nah, pergerakannya kita niki sing perlu kita tata. Kita landaskan
niki sandarane dhateng Gusti Allah. Niku sing dimaksud. Jadi ojo uang kok kepingin wusul, kok dhek ngandalne karo ilmune. Mongko dhek bakal kecilik. Ngandalne karo kemampuan ngibadahe kecilik wong niku. Lah sing bener piye? Sing bener sandarno nang Gusti Allah. Terus pasrahno nang Gusti Allah. Iku lho wong sing mengko beruntung. Niki. Dadi karepe hikmah wonten dalu niki didik kita ingkang kados ngoten. Dadi mbangun supaya kita niki lebih kuat anggene kita pasrah dhateng Gusti Allah. Keranten wonten hikmah-hikmah sakderenge sampun banyak kita pahami tentang bahwa segala apapun yang terjadi teng dunya niki mboten bakal lepas saka kudrat iradahipun Gusti Allah. Berarti segala kejadian dan segala apapun sing wonten teng dunya niki iki sumbere panggah saka Gusti Allah. Dalam kaitan takdir, ora enek apa wae utawa sapa wae sing bakal iso menghalangi berlangsungnya takdir niki. Lah mergo kejadian ini kabeh ini adalah karena napa olah daripada takdir niki. Berarti sumbere saka Gusti Allah. Nek ngono kita balik nih sebab sing duwe kemampuan panggah Gusti Allah. Nek kita wis gak wong kita wis pasti nek arep nerjang takdir ora bakal mampu. Ya berarti kita balik nih sing ndelekne takdir kuwi mau. Ya kuwi dibalekne nang Gusti Allah. Terus ora leren-leren oleh kita gandolan karo Gusti Allah. Niki dalam hal nopo mawon. Termasuk kita nalikane nyambut gawe, nalikane kita niki napa mengejar prestasi, nalikane kita niki kepingin munggah derajat wonten ngersane Gusti Allah. Niku kabeh kudu ngoten nggih. Amal apapun, mbuh iku sing sifate duniawi utawa sing sifate ukhrawi, panggah sandarane panggah kudu cekelan kalian Gusti Allah. Nikilah hikmah ingkang nomor 3 dosa sekawan iki. Hikmah 34, sandarkan niat kepada Allah. Niki judulnya sing tepat, bersandar kepada Allah dalam beramal. Ini sing paling tepat niku. Ma tawaqqafa matlabun anta talibuhu bi rabbika wala tayassara matlabun anta talibuhu bi nafsika. Tidak sia-sia, tidak akan terhenti sesuatu maksud apabila disandarkan kepada Allah, dan tidak mudah tercapai tujuan jika disandarkan pada diri sendiri. Adab yang ke-8 di hadapan Allah ialah segala perlakuan arif, perlakuan wong sing makrifat dan salib. Ini baik wong sing wis makrifat utawa wong sing lagi suluk, selalu dengan bersandar kepada Allah. Karena Allah bersumber dari Allah dan berpulang kepada Allah. Nggih menika hakikat daripada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un niku. Ketika satu hajat, baik hajat duniawi atau ukhrawi, menghampiri salib dan dia ingin agar hajat itu dapat segera dipenuhi, maka harus menggapainya dengan bersandar kepada Allah. Tidak menggapainya dengan bersandar pada kekuatan diri sendiri. Sebab bila salib menggapainya dengan bersandar kepada Allah, maka urusannya akan menjadi mudah dan hajatnya akan mudah terrealisasi. Sebaliknya,
Bila saling menggapainya dengan mengandalkan pada kemampuan dirinya, dengan kemampuan dirinya sendiri, maka urusannya akan menjadi sulit dan hajatnya akan sulit untuk tercapai. Allah menceritakan tentang Nabi Musa yang memberi nasihat kepada kaumnya. Qala Musa liqaumihi ista'inu billah wasbiru innal arda lillah yurithuha may yasha'u min ibadihi wal 'aqibatu lil muttaqin. Musa berkata kepada kaumnya, mohonlah pertolongan kepada Allah dan bersabarlah. Sesungguhnya bumi ini milik Allah, diwariskannya kepada siapa saja yang Dia kehendaki di antara hamba-hambanya, dan kesudahan yang baik adalah bagi orang-orang yang bertakwa. Nah, niki sampun dipun gambaraken wonten ayat Al-Qur'an menika. Niki teng ayat niki dengan dawuh Nabi Musa dhateng kaum niki satu pelajaran kangge kita bahwa dalam segala apapun jangan lepas untuk memohon pertolongan dhateng Gusti Allah. Maten-maten bersikap sabar. Sebab apa? Bumi dan segala isinya niki milikipun Gusti Allah. Mergo niki hak milike Gusti Allah. Gusti Allah berhak arep wehne nang sapa wae kawulane sing dikehendaki. Lah kita bersikap sing koyok ngoten niku wau untuk menuju dhateng wal aqibatul muttaqin. Akhir yang baik ini akan diperoleh kanggene wong-wong sing padha takwa. Ya sing ngoten niku wau, sing selalu bersandar kalian Gusti Allah. Musa, setiap orang yang memohon pertolongan kepada Allah dan bersabar di dalam menggapai hajatnya, maka akibat yang baik akan diperolehnya, dan dia tergolong orang-orang yang bertakwa. Allah berfirman, wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Dan barang siapa bertawakal kepada Allah, niscaya Allah akan mencukupkan keperluannya. Nah, mula kita pasrah nih, mergo sing sumbere niku tekone niku saka Gusti Allah. Nek wis tekone saka Gusti Allah, sapa wae ora bakal iso menghadang. Mula satu-satunya jalan kita kudu pasrah karo Gusti Allah. Rasulullah bersabda kepada sahabat Suwaid bin Ghaflah. Niki dalam satu kasus, tapi satu kasus ini niki saged kita tarik dalam segala hal. Nah, Kanjeng Nabi ndhawuhi dhateng sahabat Suwaid bin Ghaflah. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten, la tatlubil imarata fa innaka in talabtaha wukilta ilaiha wa in atatska min ghairi mas'alatin uinta alaiha. Janganlah kamu meminta untuk menjadi pemimpin. Nah, berarti keinginan untuk menjadi pemimpin niki berarti sebuah hajat. Kalau kita sudah memiliki hajat, maka tentu kita akan bergerak untuk menuju dhateng hajat niku. Maka yang perlu diperhatikan, pergerakan kita ini ojo pisan-pisan lepas karo sandaranipun dhateng Gusti Allah. Niki kepingin jadi pemimpin, mongko dinasihati karo Kanjeng Nabi. Wis ojo kepingin, ojo mbok goleki, ojo njaluk awakmu jadi pemimpin. Sebab bila kamu memintanya, nek awakmu kok njaluk, maka kamu akan diserahkan kepadanya. Artinya apa? Dia malah jadi budak ini, budak dari apa yang kita hajatkan itu. Akhirnya setiap saat itu dia perhatiannya panggah tercurah karo hajat satu ini. Apapun pola kita akan selalu
mengarah ke sini terus. Nah, ini kan malah seolah-olah kita jadi budak ini, Bu. Nah, akhirnya akan seperti itu jadinya. Kalau kita mencarinya itu dengan sandaran pada diri sendiri. Mula terusane wa in atatska min ghairi mas'alatin o inta 'alaiha. Kalau kepemimpinan itu datang kepadamu tanpa kamu meminta, maka kamu akan diberi pertolongan untuk menguasai kepemimpinan ini. Artinya diberi kemudahan, diberi kelancaran dan lain sebagainya. Iku nek apa? Akhirnya wis ora golek-golek, wis ora kepingin jadi pemimpin, tapi ternyata panggah diangkat wae jadi pemimpin. Lah nek diangkat jadi pemimpin iki teko-teko karepe dhewe, mergo kita orang nguber saja. Tidak mengejar tapi teko-teko karepe dhewe, maka sing ngeten iki kita akan diberi pertolongan kalian Gusti Allah untuk mengendalikan apa yang kita pegang niki. Niki sami kalian keterangan-keterangan ayat ingkang wonten nginjil kala wau. Intine panggah sandarane dhateng Gusti Allah. Nah, semakin berarti langkah kita niki dalam menggapai hajat niki wau. Niki ada dua model cara. Sing pertama sandarane karo Gusti Allah, sing kedua sandarane karo kemampuane awake dhewe. Lah terus isone membedakan iku mau wis bersandar karo Gusti Allah utawa nyandarne karo kekuatane dhewe, piye carane iso bedak niku? Maka teng mriki dipun jelasaken tanda meminta terpenuhinya hajat dengan bersandar kepada Allah ialah bersikap zuhud dalam permintaannya. Loh, artinya seperti sing dinasihatne Kanjeng Nabi wau dhateng sahabat niki wau. Jadi zuhud, jadi dia wis ora apa mboten rakus kalian apa sing dadi butuh niki. Mboten rakus. Zuhud. Dan sibuk dengan perlakuan Allah. Akhirnya kita sibukkan diri kita dengan melihat apa yang dikehendaki Allah, apa yang akan diberlakukan oleh Allah. Ketika waktunya telah tiba, maka permohonannya akan datang kepadanya dengan seizin Allah. Kalau kita sampun bersikap sing koyo ngoten, maka ketika hajat kita itu ternyata bisa tercapai, bisa sampai kepada kita, maka ini berarti datang kepada kita dengan seizin Allah. Sedangkan tanda menggapai terpenuhinya hajat dengan bersandar pada kemampuan diri sendiri ialah bersikap rakus dan berusaha keras untuk mencapainya. Ngoyo deh ini, ngoyo, sehingga seperti tidak kenal waktu. Itu sikap wong sing rakus niku. Nah, sehingga akibatnya nanti kalau ternyata hajat ini sulit dipenuhi, menjadikan dia susah dan bahkan bisa terjadi perubahan pada dirinya. Malah sikapnya uring-uringan, malah biasanya ki halus, ngomongnya malah kasar lan sak penunggalane, akan mengalami perubahan-perubahan pada dirinya. Mergo napa? Apa yang dicita-citakan, apa yang diinginkan betul tercapai. Nah, orang yang menggapai hajatnya dengan bersandar kepada Allah, maka hajatnya akan terpenuhi secara makna walaupun secara nyata tidak terpenuhi. Tetapi kita kembali pada kenyataan. Kenyataannya kita niki kadang-kadang mencita-citakan, menginginkan sesuatu. Kita sampun, ya contohnya kayak misalnya jenengan bertani, jenengan berdagang. Bertani niku ya tentu angen-angennya kepingin panennya niku apik. Panennya apik, pas ngedol larang bisa.
Cita-citane angen-angene rata-rata ngoten niku. Lah mergo angen-angene kaya ngoten niku akhirnya mesti petani ini akan berusaha piye carane tanduran iki dadi apik. Dipilih nih pupuk sing apik. Dipilih nih bibit sing apik, sing cocok karo tanahe. Dirawat dengan baik. Akan selalu begitu. Tapi ternyata pada akhirnya bosok pas waya panen tiba tidak seperti yang diharapkan. Ini kan mesti sering terjadi seperti itu. Tapi kadang-kadang berbalik. Bahkan apa yang didapat ini sudah lebih daripada yang menjadi angan-angannya. Jadi kadang itu kosong, ora berhasil, kadang-kadang bisa berhasil atau berhasil itu bahkan lebih baik. Niku kenyataannya ngoten niku. Lah, dan ini napa sing koyok ngeten kejadian koyok ngeten iki sedaya niki berlaku kangge wong iku mau sing oleh dhek tandang karo kekuatane awake dhewe. Karo wong sing tandang niki kanthi sandarane kalian Gusti Allah. Lho nek ngono berarti padha wae. Ternyata kenyataannya mengko ya akan apa? Akan panggah napa beruntung atau tidak. Panggah ngoten. Makanya niki sing perlu difahami. Wong niku nek kapan beramal niku nalikane dhek melangkah niku kok pun bersandar dhateng Gusti Allah. Kaya misalnya contohnya petani niki wae. Petani kuwi mau wis milih, wis berusaha kanthi sing apik dengan memilih bibit sing rumasane paling apik, pupuk sing paling apik, perawatan yo sing paling apik bisa. Tapi piyambake niku tidak berhenti dalam setiap usahanya itu selalu bersandar dhateng Gusti Allah. Tapi pada akhirnya pada waktu panen ternyata panen ini ternyata jauh dari harapan. Misalnya angen-angene oleh 1 ton tibakno kur setengah tonnya ora enek misalnya. Angen-angene ngoten niku. Nah, ini berarti secara kenyataan koyok-koyok ini tidak berhasil. Tapi yang perlu kita dalami sebenarnya secara makna kita pun berhasil. Secara makna kita sudah berhasil. Karena nopo? Lagi-lagi kita urip ning dunia niki panggah balik nang Gusti Allah. Balik nang Gusti Allah niku berarti dengan apa yang kita kerjakan tadi, yang akhirnya tidak terwujud, niki kita saged memahami perlakuanipun Gusti Allah. Dengan kita saged memahami perlakuanipun Gusti Allah, akhirnya kita lebih saged mengenal dhateng Gusti Allah. Loh, keberuntungan secara maknawi niku. Sebaliknya, bila menggapai hajatnya dengan bersandar pada kemampuan diri sendiri, maka usahanya akan merugi dan waktunya tersia-sia. Nek dhek mau kerjane niku wis mempercayakan dengan kemampuan dirinya sendiri, monggo usaha yang dia lakukan ini akan menjadi sia-sia, akan menjadi rugi. Waktunya terbuang dengan sia-sia. Walaupun toh akhirnya pada kenyataannya apa yang diangan-angankan, apa yang diharapkan niki tercapai. Tapi secara makna ini tetap tidak tercapai. Tetap rugi, menjadi kerugian. Ini wau mergo secara makna kita gali sing kados kala wau. Mulane Syekh Abdul Hasan Asyadzili menyebutkan satu batasan untuk mengetahui orang yang mendapat perhatian Allah dan orang yang dihinakan Allah, orang yang dikasihi Allah dan orang yang rugi. Beliau berkata, ketika Allah memuliakan hambanya, maka gerak-gerik dan diamnya
oleh Allah akan diletakkan pada penghambaan kepada Allah. Jadi pergerakan DE niki utawa pas ora bergerak niku panggah isine niki meletakkan dirinya minangka kawulane Gusti Allah dan dheweke nyembah dhateng Gusti Allah. Akan selalu begitu. Kepentingan dirinya akan disembunyikan Allah dan dia selalu hilir mudik dalam penghambaannya kepada Allah. Jadi wong kabeh wong iki panggah mesti jenenge kepinginan niku panggah enten, sedikit banyak wonten. Tapi wong niku nek wis lebih tinggi sandarane dhateng Gusti Allah, mongko lakune niki sing kaitane karo kepentingane awake dhewe niki tertutup, ora ketok. Mboten ketok. Dan bahkan sikape dhek selalu sibuk dengan urusan urusan yang berkaitan kalian penghambaanipun piyambake dhateng Gusti Allah. Akan selalu ngoten iki. Sibuk dengan ibadah. Kepentingannya disembunyikan di balik takdir yang mengalir. Ia tidak melirik pada kepentingannya, seolah-olah kepentingannya terbuang jauh darinya. Meskipun secara lahiriah sebagian kepentingannya mengalir pada dirinya. Jadi minggu niku kula sanjangne kabeh wong iku mesti duwe kepinginan niku wae. Jadi walaupun terbersit di hatinya ada keinginan-keinginan itu, tetapi wong iku nek wis sandarane nang Gusti Allah, keinginan-keinginan dirinya niki akan tertutupi. Akan tertutupi. Sebaliknya, ketika Allah berkehendak menghinakan hambanya, maka di dalam gerak-gerik dan diamnya akan diletakkan pada kepentingan dirinya. Jadi dhek mlaku iku pokoke sing penting awake dhewe untung. Mlaku iki sing penting awake dhewe enak. Panggah ngoten mawon urusane. Penghambaannya tertutup oleh kepentingannya. Dia selalu hilir mudik dengan memenuhi syahwatnya. Akan selalu sibuk dengan urusan pemenuhan syahwat niku. Untuk napa memuaskan keinginan niku. Akan selalu sibuk kalian ngoten niku. Jadi ketok banget nek dhek niki mengejar sesuatu yang memang jadi kepentingan dirinya sendiri. Sehingga lamun dhek wis ngibadah bareng iku panggah ketok niku ngibadahi panggah mergo kepentingane awake dhewe. Mulane tertutup ngibadah ini. Seolah-olah penghambaannya kepada Allah terbuang jauh, meskipun lahiriahnya ia tetap mengerjakannya. Ketok ya panggah sholat, tapi koyok-koyok sholat ini sudah ada artinya apa-apa. Mergo napa lebih didominasi kalian kepentingannya awake dhewe niku. Beramal dengan bersandar kepada Allah akan membuahkan kedekatan kepada Allah. Jadi nanti ada dua bentuk. Kita ngamal niki amal billah utawa amal lillah. Niki yang membedakan. Amal billah niki amal yang kita sandarkan dhateng Gusti Allah. Kita beramal kanthi bersandar kalian Gusti Allah. Memohon pertolonganipun Gusti Allah. Maka orang yang beramal seperti ini maka akan mendapatkan buahnya, yaitu akan dekat kepada Allah. Satu contoh ngeten ilustrasi ini. Jadi koyok panjenengan ada satu kepentingan di napa niku kalian pemerintahan kabupaten misalnya. Jenengan gadah tonggo niki punya akses dateng kantor kabupaten niku. Lah mergo duwe akses akhirnya bolak-balik niki kita iki selalu minta tulung. Aku tulung sampean terne. Aku tulung sampeane wangi ngene. Aku tulung kon ngene-ngene. Nah, akhirnya kan
lama kelamaan cedek dia ini. Nah, ngoten to nggih. Lah niku lho. Mulane nek kita beramal niku ngoten niku, maka buahnya dia akan dekat kalian Gusti Allah. Terus ada model kedua, amal lillah. Dia beramal karena Allah. Apapun yang dia kerjakan itu tujuannya hanya selalu karena Allah. Nah, orang yang beramal karena Allah, maka buah yang akan dipetik adalah pahala oleh ganjaran. Ibaratnya kayak wong nyambut gawe. Wong kok nyambut gawe? Wong nyambut gawe niki rata-rata kan mesti supaya oleh upah yang layak atau bahkan upah yang lebih baik. Makanya dia ini ku kerja sing koyo mempeng oleh kerja niki mergo niku. Mergo apa oleh kerja niku angen-angene krana niki wau, akhirnya yang diperoleh pun juga upah itu. Oleh ngoten niku. Mulane wong sing ngamal oleh ngamal niku wau krana Gusti Allah. Mongko sing bakal oleh kangge awake dhewe ya kuwi oleh ganjaran saka ngersane Gusti Allah. Beramal dengan bersandar kepada Allah, pelakunya akan selalu menyaksikan sang kekasih di dalam hijab yang menghalangi. Uang niku nek selalu setiap dia bergerak, setiap dia beraktivitas, niku selalu sandarane karo Gusti Allah. Maka dibalik dari yang nyata oleh mata ini, apa yang nyata oleh mata ini akan seringkali menjadi hijab kita datang Gusti Allah. Nah, akhirnya di dalam hijab ini kita saged selalu nyekseni datang Gusti Allah. Niku nek kita beramal apa dengan sandaran datang Gusti Allah. Sebaliknya, beramal karena Allah akan membuahkan pahala di balik pintu. Jadi koyo ibaratnya koyo ana apa? Di balik napa cara digambarne nggih niki wau kita ngibadah mempeng ning donya niki wau. Akhire niki buah yang akan kita petik adalah pahala besok di akhirat. Jadi di balik pintu itu. Beramal dengan bersandar kepada Allah tergolong ahli hakikat. Makanya niku wong sing ahli hakikat niku ngamalipun ngamal billah. Tapi nek sing ahli syariat niku ngamale lillah, ngamale krana Allah. Iku semuanya punya nilai sendiri, tapi tingkatannya beda. Wong nek amale billah niku tingkatannya luwih dhuwur. Nek amale lillah iku wis dhuwur. Wis dhuwur. Mergo nek amale lillah niki wis ikhlas. Wis dhuwur berarti niki. Tetapi iku sik kalah dhuwur karo sing ngamal billah niku. Mulane niku al amal minallah wa billah walillah wa ilallah. Jadi sini ngoten. Amal iki yo sumbere saka Gusti Allah. Ngamal ini dikerjakan sandarane karo Gusti Allah. Amal ini kita lakukan karena Allah, dan amal ini kita arahkan menuju datang Gusti Allah. Kita kembalikan datang Gusti Allah. Orang yang beramal karena Allah tergolong orang yang ada dalam firman Allah, hanya kepadamu aku menyembah. Jadi wong sing ngamale billah niku amale lillah niku klebu dawuh Gusti Allah wonten surat Fatihah niku. Iyyaka na'budu. Niku wong sing ahli syariat. Sing ahli syariat niku klebu teng mriku iyyaka na'budu, hanya kepadamu aku menyembah. Mulane mergo arahe ngoten niku, maka amal atau ibadah yang dia kerjakan selalu dilandasi ibadah niki krana Allah. Ibadah krana Allah. Mulane kan pas niki iya kana abudu.
Sedangkan orang yang beramal dengan bersandar kepada Allah, termasuk dalam firman Allah, hanya kepadamu aku memohon pertolongan. Wong sing ngamali niku sandarane karo Gusti Allah, maka dia masuk dalam ayat berikutnya, iyyaka nasta'in wa iyyaka nasta'in. Klebu teng dawuh niku. Hanya kepadamu aku memohon pertolongan. Hikmah yang lalu menggambarkan keadaan hamba Allah yang mempunyai maksud yang baik, yaitu mau mengubah dunia supaya menjadi tempat kehidupan yang sentosa. Tetapi ternyata gagal melaksanakan maksudnya apabila dia bersandar kepada kekuatan dirinya sendiri. Allah menggambarkan dunia sebagai tempat huru-hara dan kekeruhan. Siapa yang memasukinya pasti berjumpa dengan keadaan tersebut. Kekuatan huru-hara dan kekeruhan yang ada pada dunia sangatlah kuat, karena Allah yang meletakkan hukum kekuatan itu padanya. Upaya untuk mengubah apa yang Allah tentukan akan menjadi sia-sia. Mergo niku wong gak iso nembus takdir niku. Allah yang menetapkan sesuatu perkara, hanya Dia saja yang dapat mengubahnya. Karena yang menentukan Allah, maka yang dapat mengubah tentu hanya Allah. Segala kekuatan, baik dan buruk, semuanya datang daripadanya. Oleh karena itu, jika mau menghadapi sesuatu kekuatan yang datang darinya, dari Allah, juga harus dengan kekuatannya pula. Mulane niku minta pertolongan Allah niku. Kekuatan yang paling kokoh untuk menghadapi kekuatan yang dimiliki dunia ialah kekuatan berserah diri kepada Allah. Kembalikan semua urusan kepadanya. Rasulullah telah memberi pengajaran dalam menghadapi bencana dengan ucapan dan penghayatan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nek setiap ono musibah kali Kanjeng Nabi dinasihati kon maca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini sebenarnya tidak hanya sekedar ucapan ketika kita menerima musibah. Tetapi apa? Ini lebih dalam lagi. Karena dalam kalimat ini menunjukkan bahwa segala apapun itu sumbernya adalah dari Allah, karena itu milik Allah. Dan karena itu milik Allah yang berarti sumbernya dari Allah, maka tentu kembalinya juga akan kepada Allah. Ketika kita menerima musibah, maka musibah ini adalah yang meletakkan Allah. Karena Allah yang meletakkan supaya kita kuat dalam menghadapi musibah, maka kita kembalikan kepada Allah. Sehingga ben ruso niki ngadepi musibah niki. Semua perkara datangnya dari Allah dan akan kembali kepada Allah juga. Misalnya api yang dinyalakan, dari mana datangnya jika tidak dari Allah? Dan kemana perginya bila dipadamkan jika tidak kepada Allah? Apabila suatu maksud disandarkan kepada Allah, maka menjadi hak Allah untuk melaksanakannya. Nabi Adam mempunyai maksud yang baik, yaitu mau menyebarkan agama Allah di atas muka bumi ini dan menyandarkan maksud yang baik itu kepada Allah, dan Allah menerima maksud tersebut. Jadi makin ngeten, ini sing wau kita pahami. Wong niku nek ketika beramal niku wis sandarane dhateng Gusti Allah. Niki walaupun secara kenyataan niki ketok-ketok ora berhasil, tapi sebenarnya dalam segi makna niku dia berhasil. Kalau keberhasilan ini kita nilai dari sisi materi, maka saged kita contohkan tentang kejadian Nabi Adam. Ketika Nabi Adam, manusia yang pertama kali diciptakan oleh Allah dan kemudian diangkat oleh Allah menjadi utusan, maka Nabi Adam pada saat itu punya cita-cita, punya angan-angan untuk mengajak anak-anaknya, keturunan-keturunannya untuk selalu mendekat dan menghambakan diri kepada Allah. Niki maksud yang baik ini.
Dan ketika Nabi Adam punya maksud yang seperti itu, maka kemudian Nabi Adam menyandarkan maksud ini kepada Allah. Akhirnya oleh Allah disambut, diterima, karena sudah diserahkan oleh Nabi Adam, diterima oleh Allah. Maka mungkin saja pada masa Nabi Adam ini masih banyak hal-hal yang mungkin belum terlihat keberhasilannya. Tapi kemudian karena disambut oleh Allah ketika Nabi Adam sudah wafat, oleh Allah diteruskan dengan mengangkat utusan yang lain. Begitu pula seterusnya mengangkat utusan yang lain, sampai pada mengangkat Nabi Muhammad SAW. Bahkan ketika Nabi Muhammad sudah wafat tidak berhenti, masih diteruskan. Niat dakwahnya Nabi Adam ini masih diteruskan. Siapa yang meneruskan? Para pewaris Nabi, para ulama, diteruskan sahabat, tabi'in, dan seterusnya sampai pada ulama ila yaumil kiamah. Berarti cita-cita yang sampun dipun dasaraken kalian Nabi Adam di semenjak awal niki ternyata akhirnya berlangsung terus, bahkan bisa berlangsung ila yaumil kiamah. Nah, gambarannya seperti itulah. Nek kita menilai keberhasilan itu dari sisi materi. Moko ngoten niku. Mungkin di saat ini, misalnya wong tua niku mikir-mikir, piye ampriye aku iki iso usaha sing akhirnya jadi kepenak. Dia mengolah, merancang, akhirnya dia kerjakan usaha itu. Bertahun-tahun dia tekuni sampai dia ini sudah kekuatannya lepas, kekuatannya lemah, sudah tidak ada kemampuan karena kondisi tua. Ternyata pada masa dia usia tua ini, nopo sing wau dirancang niku ternyata tetap durung ketok hasil. Durung ketok hasil sampai dia meninggal. Dan anaknya yang mengerti sejarah orang tuanya, bagaimana orang tua ini menggeluti usaha ini, akhirnya anak ini mencoba meneruskan, diteruskan apa yang sudah dicapai oleh orang tuanya, dikembangkan. Akhirnya di saat dipegang oleh anak jadi berhasil. Atau bisa juga kita gambarkan, di saat dipegang anak ini ternyata belum berhasil, tapi ternyata begitu sampai pada cucunya lagi ketok berhasil. Niku nek kita penilaiannya adalah penilaian materi. Nah niki wau. Setelah Nabi Adam wafat, maksud dan tujuan beliau diteruskan. Allah memerintahkan maksud tersebut dipikul oleh nabi-nabi yang lain sehingga kepada nabi terakhir yaitu Nabi Muhammad. Setelah Nabi Muhammad wafat, ia dipikul pula oleh para ulama yang menjadi pewaris para nabi. Ia tidak akan berhenti selama ada orang yang menyeru kepada jalan Allah. Jika dipandang dari segi perjalanan pahala, maka bisa dikatakan pahala yang diterima oleh Nabi Adam karena maksud baiknya berjalan terus selama agama Allah berkembang dan selagi ada orang yang mewarisi dan meneruskan perjuangannya ini. Karena yang melandaskan perjuangan untuk agama Allah ini adalah Nabi Adam. Lah, ternyata landasan yang sudah dibangun oleh Nabi Adam ini diteruskan oleh nabi-nabi berikutnya sehingga diikuti oleh umat-umatnya, diteruskan lagi oleh sahabat, kemudian sampai diteruskan pada ulama. Maka karena Nabi Adam ini pencipta pondasinya, maka tentu pahala ini kan mengalir. Maka Nabi Adam ini yang lebih banyak pahalanya. Pahalanya ngalir, bagus. Maksud berserah diri kepada Allah, bersandar kepadanya, dan menyerahkan segala urusan kepadanya mesti difahami dengan mendalam. Kita hendaknya memasang niat yang baik dan beramal bersesuaian dengan makom kita. Makom kita itu gini, wow,
Kita termasuk ahli asbab apa ahli tajrid, yes, kita sesuaikan itu. Allah yang menggerakkan niat dan melaksanakan amal tersebut. Jadi sing ngrentekne niat kita ning jero ati, kita duwe pengen apa? Niku Gusti Allah ya. Berarti kan sumbernya teko Gusti Allah. Maten-maten mergo wis tercipta niat niki, akhirnya menggerakkan amal kita. Amal kita niki ya sing gerakne Gusti Allah. Panggah sumbere saka Gusti Allah. Mulane iki kudu didasari perlakuan ini sandarane nang Gusti Allah niku. Lah nek ngono, kok akhirnya balik nang Gusti Allah. Mergo diserahne karo Gusti Allah, maka ini sudah menjadi hak mutlak Allah. Apakah nanti oleh Allah akan direalisasikan utawi boten. Cara pelaksanaannya adalah hak mutlak Allah. Kemungkinan kita tidak sempat melihat dasar yang kita bina siap menjadi bangunan. Namun kita yakin bangunan itu akan siap karena Allah mengambil hak pelaksanaannya. Nah, terus contohnya ini wonten malih ceritanya ini kok. Cerita pedet emas ini kok. Kaitannya pedet emas ini kok wonten ceritanya. Jadi enten setunggal keluarga niku kehidupanipun pas-pasan. Lajeng keluarga ini dikaruniai anak setunggal. Terus wong tuane bapak ini ki krasa koyok-koyok niku krasa. Dek niku ketok-ketok uripe ora bakal menangi bedine anak. Akhire piye? Piyambake niku kepingin duwe tinggalan kangge anake. Akhire dhek nuntun pedet mlebu ning alas. Nuntun pedet mlebu ning alas. Nah, ketika dhek niku pun dugi alas, pedet niku diculne. Yang sepah niku lagi pasrah dhateng Gusti Allah. Gusti, kula titipaken pedet kula niki dhateng panjenengan kangge benjang kebutuhane anak-anak kula. Dipasrahne ngoten. Akhirnya bapak ini ninggal, anaknya si cilik. Begitu anak itu mulai rada dewasa, niki dididik kali ibuke sehingga anak niki jadi anak sing solih, dididik kali ibuke. Begitu anak itu mulai rada gede, karo ibuke diceritani, "Le, biyen niku bapakmu iki ninggalne warisan karo sampeyan. Tapi warisan iki karo bapakmu dititipne ning alas kono. Wis saiki golek ana ning alas kono." Ternyata ketemu ya pedet niku. Lah aneh pedet niku ngeten. Jadi pedet niku ketika wis dilepas ning alas niki nek angger konangan wong mlayu, kok enek wong mlayu ki mbak. Jadi gak enek sing iso nyekel aku. Angger konangan wong ngoten niku. Tapi begitu anake niki wis goleki, ketemu gak mlayu. Akhirnya dituntun mulih. Dan niku masih banyak cerita lengkapnya tentang niku. Tapi niki gambarannya mau ngoten, dituntun mulih. Nah pada saat niku terjadi cerita ayat niku sing kaum Nabi Musa niku enten terjadi pembunuhan yang tidak tahu siapa pembunuhnya. Terus akhirnya kaum Nabi Musa niku menuntut dateng Nabi Musa kon ndonga nang Gusti Allah kon nyuwun ampriye weruh sapa sing melakukan pembunuhan iki mau. Akhirnya diluluskan oleh Nabi Musa ndonga dateng Gusti Allah. Lajeng kalih Gusti Allah didhawuhi supaya mbelek sapi. Nah, akhirnya kaum Bani Israil iku diceritani, sampeyan kabeh nek kepengin roh sapa sing mateni kuwi golek sapi, belen sapi. Lah wong iku kaume kan yo wong kaum Bani Israil iki wong cerdas-cerdas. Wong cerdas-cerdas. Mulane sampai saiki yo terkenal cerdas-cerdas nih. Jadi begitu dijawab oleh Nabi Musa kaya gak trimo dhek, gak nyambung karo penyuwune. Wong karepe dhek iki kepengin roh sapa sing mateni kok kongkon mbeleh pedet iki apa sambungane? Gak nyambung. Mulane dhek iki koyok-koyok gak percaya. Akhirnya
Oleh dateng Nabi Musa, wis jeneng sampeyan takokne meneh. Sapi sing piye sing kudu tak beleh? Sampai akhirnya disifati. Lah mergo dhek brengkelan ngoten niku, akhirnya malah kangelan dhewe. Basa disifati sapine sing kaya emas, ya. Sapine sing kaya emas, niki akhirnya golek ning pasar ndi ra ketemu. Gak nemu. Akhirnya ketemune iku namung setunggal niku sapi sing diingu karo bapake dititipne ning alas, akhirnya dijikuk anake niki. Niki sing asale regane murah, niki dadi akhirnya berkali-kali lipat regane malih. Mergo napa? Ora enek liyane, ora enek tunggale, anake ukur kuwi. Dadi niki inilah napa sing dilakoni anak niku, dilakoni wong tuwa niku, dilakoni bapak niku. Dek iki ra ketok ra roh iku berhasil piye mboten roh. Tapi ternyata keberhasilan itu dinyatakan ketika anak ini sampun mulai rada gede. Nikilah pendidikan hikmah ingkang nomor 3 sekawan iki. Pun niki riyen monggo sing badhe taklek. Wonten Gus. Tidak akan sia-sia suatu maksud utawi tujuan apabila disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak mudah tercapai maksud utawi tujuan jika disandarkan kepada pribadinya sendiri. Yang kita tanyakan ngeten Gus. Menawi kula mboten nyandarne dateng awake dhewe, dateng Allah, tapi kula sandar teng ati kula piyambak, pribadi kula piyambak. Nah, ternyata niku ya juga tercapai apa maksud dan tujuan. Apakah maksud dan tujuan yang tidak disandarkan itu masih menjadi ijab Gus? Maksud kula mboten sandarne ngoten, tapi ternyata berhasil. Pripun maksudnya? Maksudnya keberhasilan, tapi mboten kita sandarne nang ngene pangeran, kita sandarne keberhasilan kula piyambak. Nah niku napa madana istilahipun berhasil, napa termasuk tasih menjadi ijab. Ijab Gus maksudnya aling-aling lah. Kayak enek hubungannya sakjane niki kali masalah hijab utawa mboten ning wong iki. Sebab konteks kita niki mboten bahas masalah niku. Tetapi nek kita membicarakan masalah hijab, niku kabeh panggah hijab. Panggah hijab. Alam niki kan termasuk hijab niki ya. Termasuk hijab. Artinya hijab nek sejatine hakikate kan gak ono hijab sakjane nggih. Tetapi inilah yang seringkali menjadikan hati kita keruh, hati kita butek niku. Lah niki makanya dianggap sebagai hijab niku. Malih ngoten niku. Jadi kabeh bu iku termasuk usaha iku barang iku nggih hijab malih. Niku nek kita bicara masalah hijab. Tapi niku wau mboten enten kaitanipun kalian hikmah dalu niku wau. Ampun. Enten malih. Masail. Halaman 25 niku nggih pancene. Bagaimana hukumnya mengeluarkan zakat dengan berupa uang? Niku nggih. Pertanyaan, bagaimana hukumnya mengeluarkan zakat dengan berupa uang? Niki berarti maksudnya seperti zakat fitrah, zakat tijaroh. Nek zakat tijaroh niku nggih duit. Zakat napa? Pertanian. Zakat pertanian kan mestine nek tanine
pari mestine kan yo ngetokne pari utawa ngetokne beras kan mestine ngoten. Lha iki nek dirupakne dhuwit pripun? Niki jawaban menurut selain mazhab Imam Abu Hanifah tidak diperbolehkan. Dan diperbolehkan menurut mazhab Hanafi, baik zakat mal atau zakat fitrah. Zakat mal atau zakat fitrah. Jadi nek teng mazhab Syafi'i niku asline nek mestine wayahe ngetokne beras niku kok dirupakne dhuwit niku mboten kenek mestine. Zakat fitrah sing mestine ngetokne beras kok diganti dhuwit niku nggih mboten oleh cara mazhab Syafi'i. Tapi dalam mazhab Hanafi angsal. Tapi di antara mazhab Syafi'i ini ada pendapat lain yang selaras kalian pendapatnya mazhab Hanafi. Niki. Sedangkan pendapat sebagian ulama Syafi'iyah yang memperbolehkan zakat selain zakat tijarah dan emas dengan berupa uang atau kimah adalah pendapat yang syadz dan batil. Artinya nek berkaitan kalau zakat fitrah niki nek dalam mazhab Syafi'i memang ada sebagian ulama niku berpendapat boleh zakat fitrah niki beras niki diganti nganggo duit. Tapi pendapat ulama niki dianggap sebagai pendapat sing syadz. Berarti ra kena digawe pendapat ini. Mboten saged digawe. Makanya nek kita kepingin berzakat fitrah dengan menggunakan uang, maka kita harus mengikut pada pendapat mazhab Hanafi. Tetapi untuk selain zakat fitrah, koyok zakat pertanian dan lain zakat emas, tijarah dan lain sebagainya, niki oleh gawe duit niki. Nek menurut sebagian mazhab Syafi'i dan pendapat sebagian mazhab Syafi'i ini masih kuat, masih bisa dipakai. Tapi di selain zakat fitrah. Keterangan wonten kitab Al-Majmu' Syarah Muhadzab. Qala al-musannifu wala tajuzu akhdhul qimati fi syai'in minaz zakat li'anna al-haqqa lillahi ta'ala wa qad 'allaqahu 'ala ma nassa 'alaihi fala yajuzu naqlu dzalika ila ghairihi kal udhiyati lamma 'allaqaha 'alal an'am lam yajuz naqluha ila ghairiha. Wonten keterangan iki dipun dawuhaken boten pareng mengambil kimah. Mengambil kimah niku berarti nilai tukar atas suatu yang diwajibkan dari zakat. Kenapa dalam mazhab Syafi'i berpendapat sing koyok ngoten? Sebab zakat niki merupakan hakullah. Mergo niki hakullah, maka harus kita berlakukan sebagaimana yang sudah dinas oleh Allah. Mulane niki perbedaannya mazhab Syafi'i kalian mazhab Hanafi dalam menilai zakat, menilai ibadah yang berupa zakat. Niki nek dalam mazhab Syafi'i niki ada dua nilai yang terkandung dalam ibadah zakat ini. Pertama adalah nilai ta'abbud, nilai ibadah dhateng Gusti Allah. Yang kedua adalah nilai sosial. Nilai sosial, karena zakat ini akan membantu orang lain yang membutuhkan. Ada nilai sosialnya. Tetapi dalam mazhab Syafi'i ini lebih dominan dari sisi ibadahnya. Mulane mergo niki dari sisi ibadah, dalam hadis, dalam Al-Qur'an itu bentuk-bentuk apa saja harta yang harus dikeluarkan zakatnya, dan zakatnya harus apa, berupa apa, berapa jumlahnya, niku sampun enten ketentuan.
Karena itu sudah ada kados ngoten niku, maka sebagaimana yang sudah ditetapkan oleh Allah itu kita tidak boleh pindah. Tidak boleh beralih beranjak pada yang lain. Karena niku pandangane dominasi ini datang sisi ibadah, mboten melihat pada sisi sosial. Makanya ojo nek pun ngeten mangke kita wis ora heran nih. Misalnya kejadian di kalangan petani. Di kalangan petani sing siji niku nandur pari. Nandur pari wis parine kuru pisan. Akhirnya panennya ya ora begitu apik, ndak memuaskan. Tapi bosok panen ternyata mencapai nisab, akhirnya dia wajib zakat. Padahal mau biaya mupuk, biaya lebaran tapi pada wajib zakat. Sementara petani yang lain itu nandur lombok. Nandur lombok ora sepiro akeh, tapi begitu panen alhamdulillah pas regane melambung, regane larang. Regane larang sehingga hasil panen lombok itu mau ngalah nih hasil panen pari niku. Lah sing hasil lombok panene wakeh niku hasilnya kathah iki ora wajib zakat. Ini kan jadi kecemburuan loh nek dari kita tinjau dari sisi sosial. Mulane mazhab Syafi'i panggah walaupun itu hasilnya lebih baik lombok ya panggah ora zakat. Kenapa? Sebab gak ono nase lombok ini kon ngetokne zakate ora enek. Tapi nek berpari enek. Ngoten masalahe. Ngoten. Mulane pari senajan regane kalah karo lombok bakal wajib zakat. Ngoten. Dan masih banyak hal lain lagi. Contohnya kayak wau masalah zakat fitrah. Zakat fitrah niku. Zakat fitrah niku misale kados wong-wong sing hidup di perkotaan, teng kota-kota. Dhek ning kota iku wis apa uripe berdagang, nyambut gawene dagang utawa nyambut gawene teng kantor-kantor, sehingga akhirnya arep masak mau ora sempat. Lah iki nek pas zakat fitrah dikai beras ya panggah ra kemasak. Ora kemasak, ora kober masak punan. Tapi nek dikai duit marem. Lha berarti nek ngoten, nguwahi beras nanggone wong-wong koyo sing ngeten iki karo nguwahi duit iki lebih bermanfaat mengeluarkan uang niki wae kan. Mestine ngoten. Tapi lagi-lagi dalam masalah zakat fitrah niki nek mengikut mazhab Syafi'i, panggah ora oleh ngetokne duit. Panggah kudu ngetokne beras. Senajan iku sing luwih manfaat ngetokne duit, ngetokne beras. Ngetokne duit sing lebih manfaat. Niku tetep sing ditokne didalaken zakate panggah kudu beras. Mergo iki wau nase ngono kuwi. Dadi nilai sisi ibadah ini sing panggah digandoli karo Imam Syafi'i. Sisi sosialnya kalah Maria. Tapi dalam mazhab Hanafi beda. Mazhab Hanafi lebih dominan menilai dari sisi sosialnya. Mulane mergo lebih dominan nilai sosial, mulane cara mazhab Hanafi wis gak apa-apa sebab iku luwih manfaat. Malih ngoten. Nah, niki kita mriki dipun gambaraken. Niki kaya dene kurban. Kurban niki perintah kurban niki sampun ditetokne. Apa yang bisa kita jadikan kurban? Ya kuwi al-an'am. Al-an'am itu adalah hewan ternak kita. Hewan yang dimaksud al-an'am ini, ternak ini hanya meliputi pada onta, sapi, kambing. Hanya meliputi itu. Karena temriku sampun ditentukan kurban itu adalah al-an'am, harus ini, maka berarti tidak bisa lepas dari 3 jenis ini. Gak boleh pindah ke jenis yang lain. Maka seperti itulah gambarannya zakat. Asyarku
Ittafaqat nususus Syafi'i radhiyallahu anhu annahu la yajuzu ikhrajul qimah fi zakat wa bihi qata al-musannifu wa jamaahirul ashab fihi wajhun annal qimata tujzi'u hakahu wa huwa syadun batilun. Nas-nas dari Imam Syafi'i sudah sepakat bahwa tidak boleh mengeluarkan qimah. Qimah berarti ini bahasa pertanyaan lo duit nih kok. Mengeluarkan qimah di dalam zakat. Dan ini sudah dipastikan oleh Kiai Musonah. Dan juga kebanyakan para pengikut Imam Syafi'i. Tetapi dalam permasalahan ini ada satu pendapat, yaitu bahwa qimah, mengeluarkan qimah, atau dalam pertanyaan tadi uang, niku bisa mencukupi dari zakat. Dan pendapat ini diceritakan oleh Kiai Musonah, tetapi dikomentari bahwa pendapat ini adalah wahwa syadzun batilun. Ini pendapat yang syadz dan yang batil. Terus wonten far'un niku wonten dawuh niku malih. Far'un qad zakarna anna madhhabana annahu la yajuzu ikhrajul qimah fi syai'in minaz zakawat wa bihi qala Malikun wa Ahmad wa Dawud illa anna Malikan jawazat darahima anid dananir wa aksuhu. Sudah disebutkan bahwa madhab kita, madhab Syafi'i, tidak boleh mengeluarkan qimah di dalam sedikit pun dari zakat. Jadi berbagai macam zakat tidak boleh mengeluarkan qimahnya. Dan pendapat ini sejalan dengan pendapatnya Imam Malik, juga pendapat Imam Ahmad, juga pendapatnya Imam Dawud Al-Zahiri. Cuman bedanya nek teng madhab pendapat Imam Malik, menurut Imam Malik niki hanya boleh mengganti kalau misalnya tadi yang mestinya zakat yang dikeluarkan ini berupa dirham, ini boleh diganti dengan dinar. Atau yang mestinya dia harus mengeluarkan dinar, boleh diganti dengan dirham. Itu perbedaannya namun sisi niki. Wa qala Abu Hanifah yajuzu fa in lazimahu syatun fa akhraja anha darahima bi qimatiha au akhraja anha ma lahu qimatun indahu kal kalbi wasiyab jaza. Nah, Imam Abu Hanifah berpendapat boleh mengeluarkan qimah sebagai zakat ini. Misalnya uang niku ternak sapi atau ternak kambing. Nah, nek ternak sapi atau ternak kambing kalau sudah mencapai nisab berarti kewajiban zakat. Ada nanti beban kewajibannya, dia mesti ngetokne wedhus, mengeluarkan zakat yang harus dikeluarkan harus berupa kambing. Nah, kata niki cara Imam Abu Hanifah boleh dia yang mestinya harus mengeluarkan kambing sebagai zakatnya boleh diganti dengan yang lain, dengan yang senilai dari harga kambing niki wae. Sudah termasuk boleh dikeluarkan dengan berupa duit niki wae. Niki sing mazhab Hanafi. Terus saya niku referensi niku sampun keterangannya sampun tercukupi teng awal, termasuk wonten kitab Raddul Mukhtar. Raddul Mukhtar niku langsung kitabipun mazhab Hanafi. Niku jelas teng niku wajah zadaful qimah fi zakatin wa usyurin wa kharajin wa fitratin wa nadrin wa kafaratin ghairil iktaq. Nah, niki dalam kitab mazhab Hanafi disebutkan boleh menyerahkan qimah di dalam zakat atau di dalam harta yang harus dikeluarkan 1/10, zakat fitrah, nazar, kifarat dan lain sebagainya. Niku boleh.
mengeluarkan nilai harganya yang dikeluarkan. Nah, makanya tiang pun paham kalih niki pun saged paham pripun nek zakat kula niku mboten kula tokne rupa beras, tapi kula rupakne pakaiannya pripun. Nah, niki mangke sami to mriki. Niku tetep jenenge nek dijoli, niku kan berarti yang dengan harga yang senilai, niku berarti nganggo kimah namanya. Itu dengan kimah. Kon niku riye enten pertanyaan format kelas. Monggo, ada pertanyaan? Buat sewu. Ini Lombok mboten apa niku mboten wajib zakat. Lah kanten niku damel tijarah wonten wajib napa niku mboten asal nang Lombok. Ampun. Lah mangke dagang Lombok mboten tani Lombok tapi dagang Lombok niku mangke ya wajib zakat. Ini jenenge duduk zakat Lombok nih, tapi niki zakat dagang misal. Zakat dagang. Apa nek jenenge dagang itu tidak yang dia dagangkan itu berupa apa mboten dilihat. Mboten didelok mbuh niku rupa napa mah mboten didelok. Pokok apapun yang dijadikan sebagai dagangan, nah maka ya itu nanti sing wajib dikeluarkan zakatnya minangka zakat tijarah. Kon maksudipun napa niku nanem Lombok niku kan disabi tujuane ngoten. Nggih. Niku namine mboten tijarah nek ngoten niku. Tijarah niku mangke ngeten. Jadi Lombok yang nanti menjadi tijarah niku ngeten. Jadi kalau tumbas Lombok kanthi niat tijarah, kanthi niat tijarah, niat dagang, maten-maten kula sabi malih. Berhasil pun terjual, kulaan malih tumbas Lombok malih, kula sabi malih. Niki baru tijarah. Tapi nek kita nanem bos-boso wis apa panen, mari ngono kita dol. Terus hasilnya kita gawe nanem neh, terus berhasil didol neh, niki mboten tijarah jenenge. Niki sanes tijarah namanya. Sampun. Nomor kalihipun napa niku mazhab Maliki langsung napa niku zakat ganteng Imam Syafi'i niku saged napa saged ditampi napa mboten? Saged, mboten masalah. Jadi tiang mazhab Maliki maringi zakat dhateng tiang mazhab Syafi'i utawa waliane saged mboten napa-napa. Angsal mawon. Niku mboten termasuk larangan dalam kaitan zakat. Good. Enten malih kalih malih nek wonten. Wonten misalipun kita mazhab Imam Syafi'i, kita nalika zakat kita nderek itu imam nipun napa pareng? Pareng. Jadi kita mengikuti pendapat dalam mazhab itu tidak harus keseluruhan. Mboten kudu kabeh dalam mazhab ini pun mboten. Boleh hanya dalam beberapa masalah saja mohon mboten napa-napa. Boleh. Selama mazhab yang kita ikuti ini adalah mazhab yang muktabar. Ya, mazhab yang muktabar hanya 4 nih kok. Hanya 4 ini. Wis gak ono liyane, hanya 4 nih. Ini yang kita ikuti. Jadi misalnya ngeten, wong itu mazhab Syafi'i, tapi kemudian ketika dia nikah ngikut mazhab Hanafi, ora apa-apa, oleh. Atau terus apa jenenge dalam masalah zakat dia sholatnya mazhab Syafi'i, tapi jeneng zakat dia melok mazhab Hanafi, mboten napa-napa. Ansal. Apa? Terus malih nomor kali ngaten. Misalipun kula sebagai pedagang, lan niku dereng enten setahun iki sampun asal misalipun 1 nisab. Lah terus napa niku
zakatipun itu napa kedah ngantos setunggal tahun napa langsung zakat ngoten. Nggih. Nek piyambake wau niki dagang nggih. Nek piyambake wau dagang sebelum genap 1 tahun, nek niki pun mencapai nisab, dek niki mangke nek mengeluarkan zakat, pun mengeluarkan zakat niki dadine namalik zakat muajjal, zakat sing ditakjil. Padha karo wong zakat fitrah ditokne cik ning bulan Ramadan. Bulan Ramadan wis ditokne. Nah, niki jenenge takjil zakat. Nah niku niki nggih ngoten, niki jenenge takjil zakat. Sakjane niki dereng kewajiban. Sebab yang menjadi kunci kewajibannya nanti adalah penghitungan nisab niku menurut pendapat sing muktamad dalam mazhab Syafi'i niku di akhir tahun. Jadi di akhir tahun ini lagi didelok ada nisab enggak? Kalau ada nisab baru zakat. Kalau enggak ada ya berarti enggak wajib zakat. Senajan di pertengahan iki ada 1 nisab. Utawa ketika diikulaan enek nisab. Tapi ternyata kok di akhir tahun orang enek nisab ya gak wajib zakat. Namun, jadi kuncinya teng akhir. Niki sing kula sampai ini pendapat muktamad niki mangke enten khilaf ulama. Enten sing berpendapat di awal dan akhir, enten sing berpendapat menapa niku di awal, enten mari sing keseluruhan enten ya. Tapi niki sing muktamad niki. Sing muktamad di akhir tahun ini. Jadi kok niki dalam zakat tijarah niki kadang-kadang kata sing tasik rodok bingung kalian masalah ngitungin nisab terus kewajibannya zakat niku ngeten. Jadi misalnya kayak kita dagang makin di akhir tahun mongko carane ngitung niku barang dagangan kita sing jek enek ning toko niki sing durung payu niki kita kalkulasikan kira-kira pokok dadi duit niki dadi pirang rupiah niki dalam konteks Indonesia nggih niki mboten konteks fikih niku tapi kita dalam konteks Indonesia ini langsung penak. Jadi kita kalkulasi barang yang masih tersisa yang belum terjual iku isih piro. Maten-maten nek niku wis ketemu, pinten rupiah pun ketemu. Lajeng ditambahi kalian sing wis payu, sing wis rupa duit, sing duit iki kita persiapne kangge kulaan niku. Kita persiapne kanggo kulaan. Iku digabung. Nah, ternyata nek wis di total kabeh niki kok ternyata mencapai nisab berarti wajib zakat. Nek ora mencapai nisab berarti ora wajib zakat. Jadi carane ngitung mboten ngatutne misale ngeten. Kita dagang wis berhasil, mantep berhasil terus duit hasil niki kita simpen ning bank. Wis ora kita utik-utik ora kita kangge kulaan neh wis kita simpen kangge simpenane awake dhewe. Utawa kangge nyiapne kangge anak-anake misalnya. Ngono terus. Lah, mongko sing wis payu, sing wis rupa duit sing tersimpan ning bank, iku wis ora usah diitung. Mboten katut diitung niku pun. Mergo niku sampun selesai tijarohe. Paham ya? Setunggal malih pun nggih pun pas. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi barokah manfaat dados sapa butuh kita sedaya. Mugi dipun dadosaken tiyang ingkang sa'adah fid dunya, sa'adah fil akhirah. Amin ya rabbal alamin. Kata kekurangan, kata kelepatan yang agung pun pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma yassir lana kulla asir, yassir lana kulla asir, yassir lana kulla asir. Ya muyassir yassir ma ta'assara alaina min umurina umrina umril akhirah. Allahumma ja'alna wa dhurriyyatina wa talamidina min ahlil ilmi wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wa ahlil dhair. Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzaqina, Allahumma barik lana fi azwajina, Allahumma barik lana fi dzurriyyatina, Allahumma barik lana fi auladina, Allahumma barik lana fi talamidina, Allahumma barik lana fi ma'hadina hadza bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu Muhammadun nabiyyuka rasuluka sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzu bika min syarri ma sta'adzaka minhu Muhammadun nabiyyuka rasuluka sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzu bika min su'il khatimah. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan shalihan maqbulan wa rizqan wasi'an halalan thayyiban wa waladan shalihan wa shifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa zidna ilman. Alhamdulillah ala kulli hal. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa 'ainin la tadma' wa nafsin la tashba' wa 'amalin la yurfa' wa du'ain la yusma'. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa la taslub aqdana sa'i imanana wa la tusallit 'alaina man la yakhafaka wa la yarhamuna. Warzuqna khairal dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya muhawwilal ahwal hawwil halana ila ahsani hal bi hawlika wa quwwatika ya aziz ya muta'al. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad